Kata-kata hari ini ada ruji terbuat dari besi. Tapi oh ya. Masuk. Ada ruji terbuat dari besi. Kalau setelah Januari pasti Februari. Kita hanya mencari syafaat Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama ala ibadihi alminata bima dafa'a anhum kaida syaitan wa fannahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustada ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Rahayu ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muzazin ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Istaman ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Fauzan ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Samsuri. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Bakrun ugi Bapak Kyai Haji Thahirun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kyai ugi para Bapak Kyai, para ustadz wonten ing tlatah ngemplak napa dene liangan ingkang boten waget dalam sabat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira standim kawula kang kala pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Sidomulyo. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Nur Hadi selaku Kepala Desa Sidomulyo saha Ketua Tim Penggerak PKK ugi sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara ugi keluarga besar saking Ketua Tirta Bening Sidomulyo panjenenganipun Bapak Haji Widodo Sulistyo
dan seluruh keluarga besar pemuda Karang Taruna dan kepanitiaan saking air minum Tirta Bening. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan wonten ing tlatah Sida Mulya ugi keluarga besar Tanfidiah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Sida Mulya, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati, ugi keluarga besar saking pemuda Ibnu IPPNU Karang Taruna wonten ing Ngemplak Liangan Sida Mulya ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para sesepuh pinisepat disepuh kasepuhan wonten ing Ngemplak Liangan ingkang tansah kula muliaken, sedaya para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaperingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi duduk lemprakan senajan lungguh wonten ing petengan nek ngantuk ora konangan, senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, bebasan setara bakalan doyan dedemit randulit malampir ora mampir nyiplot raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh, rawe-rawe rantas malang-malang putung ngake pengajane tuntas jare ketua panitia njaluk diambung. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Kasidah Kasima Secang Magelang ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngresula, diparingi udan nggih ngresula, giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso. Pramila dinten menika raos syukur masyarakat wonten ing Ngemplak Liangan, senajan kala semanten puluhan taun masyarakat Ngemplak Liangan mados banyu ki rada susah. Leres nggih. Jangankan nggih adus mandi siram, kangge ngunjuk mawon kudu ngendhepaken toya banyu udan saka langit niku diwastani ngentosi banyu tadah. Ngaten niku nek wonten hajatan kok ngepasi udan mawon masyarakate ngucap ketara ki sing duwe gawe lali ora mbalano sempak maring payon. Padahal udan ora udan kabeh kersane Gusti. Mula Allah anggenipun ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah menika sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa baro. Nah ngono to dadi ketara wau pun buka poso. Ngucap kathok yo banter. Mas Dene lek bukan nggih ngangge kuah niki nggih Bu. Pundhar kolek napa dereng? Sampun wau buka ngagem napa? Ngagem sop, ngagem napa? Ayam urang. Criping nggih, kula ado-ado saka Cilacap dugi mriki wonten ing Ngemplak Liangan kula kendhahar criping. Kenapa-napa niki supaya lek ceramah niki tambah gemringsing ngono kuwi ta Bu. Alhamdulillah niki nek ngajine semangat kanan kiri full jamaah. Dugi ngaos mangke sampai sahur. Lho napa ngasta bekel jenengan?
Oh mboten, wis pasrah kersaning Gusti Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah mbeta manfaat maslahah ugi barokah Allahumma. Amin Allahumma. Kula delok niki panitia lan warga Ngemplak Liangan yu ayu-ayu ganteng-ganteng mlowes-mlowes. Mestine sakniki anggenipun siram adus banyune pun sekeco leres. Betul. Lah enggih mboten kados kala semanten wudhu mawon tayamum. Lah sakniki banyune pun sekeco, maka nek masalah banyu kula dados kengetan. Kala wingi wonten ing Provinsi Banten, tepatipun wonten Cilegon. Wonten salah satunggale mantan DPR yang memang rada sakit hati kali warga masyarakat yang tidak tahu terima kasih. Persis kejadiannya teng Cilegon kaya warga Liangan Ngemplak mriki. Golek banyu ang. Cilegon rada pantes mlakune mung 2 kilo. Lah mriki saking dugi sumbere kan 7 kilometer. Leres. Pantesan tak delok wong wedok mriki kempole jantung-jantung. Tereng boten ngece. Niku justru wong wedok seksi niku ngoten ta. Bokonge sing nawon kemit. Kempole sing jantung. Mboten jantung piye to wong dina-dina kok ngangsu banyu. Leres, Bu? Teng Cilegon mending mlakune mung 2 kilo kangge mados toya tanggene sumber. Tapi ternyata wonten Ngemplak Liangan niki mlampahi kedah 7 kilo. Dipun wiwiti kala semanten kedah narik jimpitan. Kudu nyelengi nabung sakniki pun sekeco sekitar 3 tahun niki pun ngangge selange pom PDAM leres. Dari sejak puluhan tahun ternyata Ngemplak Liangan lek mados toya niku susah. Lah kala wingi wonten Cilegon, wonten inggene Provinsi Banten. Wonten anggota DPRD yang rada sakit hati mergo masyarakat sing ditulung tidak tahu terima kasih. Nggih pun menika ingkang ngangsu banyu saka mlaku ngomah dumugi lokasi niku 2 kilometer direwangi dibantu sebab ternyata Pak DPR sampun kepilih dados menika anggenipun maringi banyu pun menika dialiri toyane wonten ing dusun ternyata berbayar 1 bulan 2,7 juta. Masyarakat iuran ditariki 10.000-an. Sampun dilakoni tapi ternyata saking warga sak pedukuhan 10.000-an niku dalam 1 bulan boten nyukup 2,7 juta. Sing akhirnya ditomboki karo Pak DPR. Bareng ternyata kalau wingi pilihan pemilu ternyata jebule mung gara-gara duit 10.000, 20.000 utawa 50.000 duit serangan fajar. Akhirnya Pak DPR yang sudah memberikan bantuan boten kepilih meneh. Akhirnya banyu sing wis ngalir diragadi karo Pak DPR banyune diput. Akhirnya warga masyarakat teriak-teriak nganti mam. Yo jota. Loh, saking cerita niki kinten-kinten sing salah sinten? DPR apa masyarakate? Masyarakate apa DPR? Lah niki warga masyarakat sing bijaksana pengertosan ngeten. Wis ditariki 10.000-an kanggo bayar listrik kanggo ngaliri air niku sebulan 2,7 juta. 10.000 niku mboten cukup. Wargane mung sak pedukuhan. Akhirnya Pak DPR mergo raos terima kasih kala semanten pun dipilih akhirnya ngangge uang pribadi kangge nombohi menika pengaliran air. Tapi ternyata masyarakatnya mung gara-gara duit wuwuran. Duit amplop serangan fajar mboten nyoblos karo Pak DPR meleh akhirnya bareng diputus aliran banyune teriak-teriak
Sing akhire monggo kita panjenengan sedaya telusuri sareng-sareng. Iki cangkem-cangkem nembe buka ngene iki to. Rasane kepingin ngunyah mawon. Dadi rasane keceletot-celetot. Lho ngene iki kok nganti jam sahur mangke. Ya mudah-mudahan tansah lancar iki lambene kula. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, sudah dari zaman dulu pemilu di Indonesia tidak wajar. Nyatane ngemplak liangan Sidong Mulyo tesi gelem nampani amplop serangan fajar. Sing keprok padahal ya melu nampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu sing padha nganggo bando gambar mumpuni ngucap ngene. Mumpuni. Duit serangan fajar sapa sing njaluk? Aku ora njaluk ka wong dikeki ya tak tampani. Masa sok keteki ning tengah bulak ana rejeki kok malah ditolak. Maaf saya sampaikan kepada jenengan, amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit set. Duit setan. Maaf, jujur memang menyakitkan. Jujur niku menyakitkan. Jare oleh berbohong demi kebaikan boleh. Di dalam kitab Azkarun Nawawi berbohong demi kebaikan niku 3 aturannya. Yang pertama berbohong di medan perang, diculik dadi tawanan. Nek jujur malah membahayakan negaranya, maka lebih baik ngapusi untuk menyelamatkan negaranya. Niku pertama. Yang kedua, berbohong demi kebaikan dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang berseteru. Wingi tangga kula kejadian, suami istri pas pemilu presiden jebule beda pilihan. Suaminya milih Prabowo. Dalam lu yo karep-karepku wong aku sing nyekel mik kok. Ngeten, niki kan dereng diputuskan lan belum terlantik presidennya. Jadi niki tetap ngangge inisial. Inisial niki supaya masing-masing capres baik yang dapat suara banyak ataupun tidak niku tidak kraos sakit hati. Dados niki kula ngangge basa inisial. Suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabowo, istrinya milih Jangkar. Tapi wingi sing wedok meteng meneh. Padahal ki crita ngapusi. Tapi boleh niku dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru. Dan yang ketiga dari kitab Azkarun Nawawi, berbohong demi kebaikan boleh. Tapi dalam rangka suami istri saling berbohong, litahabbub. Saya ulang, suami kepada istri, istri kepada suami boleh saling ngapusi. Tapi litahabbub dalam rangka meningkatkan rimah rasa cinta. Contoh, sing wedok ireng banget nganti pipine ngapal. Tapi sang suami kalau di rumah mesti romantis. Manggil istrinya dengan panggilan ya Humairo, wahai pipi yang kemerah-merahan. Padahal pipi saking irengnya nganti ngapal. Tapi ternyata sang suami pasti manggilnya romantis. Niki litahabbub. Dalam rangka meningkatkan rasa cinta boleh saling ngapusi. Selain itu bohong ya tetap dosa bohong. Ndak bisa niate niku jare berbohong demi kebaikan. Wong niku aturane namung 3. Selain niku ngapusi tetap dosa ngapusi. Maka saya sampaikan memang jujur itu menyakitkan. Jenengan ireng dundang teng guteng mesti mangkel. Jenengan lemu dundang embrot gembrot, enek rasane weteng. Apa mulai dundang sumpel bom. Iya Allah. Kepingin balang watu rasane. Aku merongos dundang ngos merongos. Pingin napluk aku rasane. Jujur itu menyakitkan. Maka saya sampaikan
amplop serangan fajar bukan rezeki tapi duit set. Kenapa duit setan? Ar-Rashi wal murtashi finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggon ting neraka. Ngono to disauri dadi mantep. Nganti sahur lek ngaji. Bu. Ar-Rashi wal murtashi finnar. Sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggon ting neraka. Ngapunten ingkang kathah. Duit serangan fajar niku adalah duit sogokan alias duit suap. Kenapa duit suap ngeten? Jenengan pun mantep milih pemimpin si A umpami. Nganti sholat istikharah mantep. Lah ternyata tiba-tiba ada duit serangan fajar yang tadinya mau milih A goro-goro duit 50 dadi milih B. Niku namanya duit suap alias duit set. Luwih-luwih mung ditampani amplop ora dicoblos wonge. Ora mung duit setan tapi duit Ar-Rashi wal murtashi finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggon ting neraka. Tak takoni sebelah kanan. Assalamualaikum. Berarti amplop serangan fajar duit sogokan napa sanes? Nggih dijawab sogokan ngono to ben mantep. Ulang. Berarti amplop serangan fajar sogokan napa sanes? Suap napa sanes? Oke, pinter. Sebelah kiri kene tengah, tekan buring kono. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Aku direwangi ben mantep. Duit serangan fajar sogokan napa sanes? Suap napa sanes? Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Kan ar-rashi wal murtashi finnar, sing nyogok lan sing disogok ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Ibuke karo kipas-kipas batin. Wis kadung nggo tuku sate. Pripun mumpuni mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Cara mriki puntung rokok napa? Sami. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan, mesti ana bekase. Pramila panjenengan sing wis kadung nampi-nampi duit ngaten niku ndang-ndang enggal tobat, mergo niku dudu rejeki tapi duit setan. Sesuk menene ana sing maringi arto-arto ngaten niku gak usah ditampani, mergo napa lho jenengan wong Islam kok milih mawon mantep kok. Wis salat istikharah masa gara-gara duit setan ganti pilihan. Masa salat istikharah dituku duit 50.000. Masa jenengan beriman dilambangi duit 50.000 nganggo duit sogokan. Maka dadi menungso ingkang cerdas. Dari kejadian wonten inggene Cilegon, wonten inggene Pak DPR namanya Pak Sumedi niku. Ternyata mboten kepilih malih ya ana rasa sakit ati, Pak. Mosok kok wis ditulung masyarakatnya ora kelingan. Niki maaf ya, masyarakat SDM rendah niku nek pun diparingi, pun disukani, berpikirnya yang memberi niku yo maringi hal baik niku kewajiban. Mikire ngaten niku. Sing akhire ketika ana pilihan malih ternyata Pak DPR dari gajinya pribadi untuk ngerewangi bayari aliran banyu sing akhirnya kana mboten kepilih meneh menika banyune dipun putus. Maka kita belajar saking kejadian iki. Bersyukur ternyata wonten inggene tlatah Liangan Ngemplak mriki jebule mboten mawi dadak nunggu bantuan-bantuan. Tapi sudah dimulai saking jimpitan beras. Berarti kan masyarakatnya yang memang tergugah untuk mikir.
kemudian dipun rewangi kali pemerintah. Mergo napa? Bermula dari warga masyarakat ingkang kepingin bangkit, kepingin hijrah, pripun carane kula panjenengan sedaya anggenipun bangun masyarakat karena banyune angel ya dipun bantu sareng-sareng. Nikilah keluarga besar masyarakat Ngemplak Liangan ingkang setiap taune menawi sasi ruwah nggih niku sasi Syakban sami kontenaken tasyakuran dalam rangka bersyukur sakniki banyune pun sekeca. Mangan nopo bae yo enak, nandur-nandur yo sekeco sebab ternyata tanduran saking warga masyarakat ingkang semangat kangge keguyup rukunan dan pembangunan. Tepuk tangan dulu dong kangge warga Ngemplak Liangan sing kepro utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai sahur teng mriki subhanallah jebule warga Ngemplak Liangan geragas-geragas. Lho yo ngaji kawit setengah sedoso sampai sahur mangke ngajine 6 jam setengah. Wonten teng mriki kiai ceramah 6 jam setengah. Wonten kiai sinten? Nyong mumpuni ngaji 6 jam setengah. Ya Allah, aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngopo. Guyonan. Maksudnya sing dawa amal pahalane amin Allahumma. Ana banyu mawon disyukuri sebab ternyata salah satunggale sipate banyu manggon ana ing dhuwur mesti ngalire teng ngandhap. Dan sifatnya air niku adalah menekan ke seluruh penjuru. Mula dadi menungso ki sipate kaya banyu ning banyune banyu sing ngalir. Mula ngendikane para kiai, para masyayikh, guru-guru kita, ternyata kula jenengan lek dadi menungso niku ya kaya banyu. Gelem mangkat priyatin. Priyatine napa kula panjenengan sedaya kudu merantau, banyu niku merantau. Soalnya napa nek banyu kok merantau mesti banyune bersih. Tapi nek banyu kok meneng mesti kotor. Halo. Kaline mriki wonten kali napa mboten? Wonten lepen. Sebelah pundi lepene? Tebih. Mboten teng Ngemplak Liangan. Mboten, tapi pirsa kali nggih. Pirsa lepen nggih. Sungai nek dibendung mesti isine kotor. Kotore napa ya sing suluh ya kayu ya sampah. Sampai mon sak wernaning sampah niku menawi kali lepen sungai kok dibendung mesti kotor. Tapi nek sungai kok kon mili cara mriki? Yo nggih to. Dikira aku ki wong luar negeri ora ngerti ngalir ki. Maksud kula. Nek basa Indonesia ya jelas ngalir, tapi nek cara Cilacap ki mili. Cara mriki sami. Lah nggih mung kari jawab sami ya kok dadak ngalir niku. Salu ala Nabi Muhammad. Kali kok mili, banyune sungai kok ngalir, mesti banyune bersih. Menungso ngaten niku. Duwe rejeki aja dibendung. Duwe rejeki ki kon ngalir. Nek rejeki kok dibendung, rezekine kotor. Isine kok numpuk-numpuk dunya, pikirane macem-macem. Sing kepingin manasi tangga, sing kepingin pamer. Mergo rezekine dibendung. Tapi nek kok rezekine milih, rezekine ngalir, mesti Gusti Allah bakal maringi tambah. Ibarat banyu niki. Aku ki nembe ngemek Bu ya Allah. Nembe didemek kok padha protes. Jenengan ki do suudzon to.
Niki saged kula diparingi banyu bening miline kopi. Mung kebetulan alhamdulillah kula mboten ngopi. Kenapa kok kula mboten ngopi? Karena kula niku cita-citane pingine turu gasik. Lho enggih to, kula niku jarang istirahat. Dados kula niku mboten nate ngombe kopi. Kenapa kok ceramah kuat melek? Lho ya iya masa ceramah karo turu kan ya ora mungkin to, Bu. Aduh-aduh tekan kene. Niki banyu toyo bening kabeh kaya radiator. Ketika niki banyu meneng, ora tak inum, tidak saya alirkan, yo ajeg sakmono. Mboten mungkin tambah to, Bu. Lah kepripun badhe ditambah wong diunjuk mawon mboten, diinum mawon mboten. Lah kok ora diinum dijog. Cara nggih kula dijog. Cara mriki nah ngono to. Dadi ada persamaan. Banyune ora tak inum kok dijog, ya mestine bludak. Bludak cara mriki? Sami. Lah nggih alhamdulillah rasa-rasane kaya ning planet bumi niki. Basane kula kali sampean sami, Bu. Banyune ra diinum kok malah dijog, mestine banyune bludak. Malah ra karu-karuan dadi ora manfaat berko bludak. Tapi menawi niki toyane kok kula ombe sik kok rada angel. Rada sesak kaya pengantin anyar. Saged-saged. Aku ki wanita berdikari to. Masalah buka tutup tek tek nah. Copot. Menawi toyane klombe kula praktek niki. Kula praktek ceramah kula panjenengan paham. Banyune kelong. Nek banyune kelong kirane dijog niku mesti ya cekap. Soale napa? Karena banyune kelong mestine dijog. Tapi nek banyune mboten diombe, mboten kelong kok malah dijog, mestine bludak. Padha kali rezekine panjenengan. Nek rezekine panjenengan mili, banyune mili, mestine ya sungainya bersih. Kaline banyune bening. Mergo mili Gusti Allah maringi rejeki kali panjenengan sesuai dengan kapasitas panjenengan. Mula saking pun menika berkah pengaosan niki luar biasa. Mungi ngatasé diparingi banyu mon padha gedhe syukure. Urung meneh nikmat-nikmat sing lintune magene niki pengajian. Mpun acara tasyakuran air minum Tirta Bening sudah berpuluh-puluh tahun. Leres panitia. Pun puluhan tahun. Niki nembe diparingi banyu. Mun gedhe syukure ngeten niki. Durung nikmat-nikmat ingkang lintu. Maka kita belajar sipate banyu niku adalah iso manggon ting tempat napa kemawon. Nanging ternyata jenenge banyu supaya bersih kita niki ken padha merantau. Bocah ya kon merantau. Aja ning omah mawon. Bocah pun dewasa kok ning omah mawon mesti pikirane sumpek. Pikirane sempit boten saged dewasa. Ben kon sekolah ngaji ting pondok pesantren golek pengalaman niku namanya merantau. Banyu niku merantau. Nek mili mesti lungguhe manggene teng tempat napa kemawon. Sing terpenting malih nek banyune pun dipandasi pun paringi berkah ngilmu iman ingkang kuat. Senajan manggon ting pundi mawon banyu ya banyu, lenga ya lenga. Halo? Halo? Masih sadar nggih? Niki kula ceramah mulai serius niki, Bu. Soale aku wingi diomongi nembe dipun paringi pirsa kali tunangane kula. Aku ora oleh lenjeh-lenjeh, Bu. Nek lenjeh-lenjeh malah calone kula saged cemburu ngaten niku. Dados niki jujur kemawon aku sudah berusaha ora pati lenjeh, Bu.
Seumpamane dalu niki lenje serapa pola tak pol-polke sekalian gak apa-apa mumpung dereng nikah. Ngono wae tunangan ngono kuwi. Niki selaku serius niki sallallahu ala Nabi Muhammad. Banyu yo banyu, lengo yo lengo. Banyu kali lengo salah satu sifat kesamaannya adalah podo-podo cair. Cair niku iso menempati posisi teng pundi kemawon. Tapi lengo yo lengo, banyu yo banyu. Lengo kali banyu dipangginaken tenggene satu tempat, tenggene gendul umpama, tenggene botol umpama. Walau gendul cara mriki sami ta? Ya gendule isine sami napa mboten? Sami. Napa mriki isine? Kecap. Tapi kecap sing ora marake mumet mboten? Nggih, sing penting gendule aja banyu setan mawon lah. Sallu ala Nabi Muhammad. Banyu kali lengo didokok tenggene setunggal gendul. Walaupun iso satu tempat, iso kumpul, nanging ora mungkin campur. Kumpul pirsa kumpul. Kembul. Cara mriki? Sami kumpul kembul. Banyu kali lengo iso kembul nanging ora mungkin campur. Banyu yo banyu, lengo yo lengo. Mesti lengo karo banyu walaupun satu tempat niku misah cara Cilacap kalis. Anak kita begitu. Walaupun anak kita merantau ting pundi kemawon, asalkan teng dalem sampun didasari iman kali tiang sepuh. Senajan ngalir mili merantau ngantis dugi pundi kemawon, banyu yo banyu, lengo yo lengo. Asal anak kita wis didasari agama, arep kembul karo tukang mabuk bisa, tapi ora mungkin kecampuran dadi tukang mabuk. Mergo lengo yo lengo, banyu yo banyu. Tak ulang. Anak kita sing padha teng dalem didasari ilmu agama imane kuat, senajan kumpule karo tukang mabuk, senajan kumpule karo preman, ora mungkin kecampuran dadi preman. Malah justru si banyu iso ngerangkul karo si lengo supaya dadi lengo ya lengo sing tenanan, banyu ya banyu sing duwe iman. Nikulah sing jenenge sipate banyu kali lengo. Pramila hari ini bersyukur kita cerita dipun wiwiti mulai gedene syukur warga liangan kalian ngemplak. Anggenipun pun paringi nikmat toya ingkang sekeca samenika, mudah-mudahan saged istiqomah, banyune iso nggawa manfaat, banyune iso nggawa barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai sahur. Ya Allah, tabahkanlah hati hamba ya Allah. Nganti sahur mangke kudu sing sabar. Jenengan nggih kanthi teng mriki. Sampai sahur kanthi bener niki jenengan poso niku wis ningkat kualitase. Sebab ternyata fa innas sauma sak temene sing jenenge poso rubuul iman adalah seprapate iman. Sedangkan as-sabru sabar niku adalah nisful iman, setengah iman. Tak ulang sik tak pindah mriki. Assalamualaikum. Niki masyarakat saking ngemplak sedanten. Mboten saking planet pundi niki? Garangan. Pundi? Oh Grabak ya Allah. Krunguku ki garangan. Oh Grabak. Banjaran. Lah kuwi gagaran aku krungune garangan, Bu. Gagaran. Jenengan saking gagaran. Krunguku makene iki garangan. Jebule saking gagaran. Yo. Assalamualaikum. Fa innas sauma rubuul iman, sak temene poso niku seprapate iman. Sedangkan as-sabru nisful iman, sabar niku setengah iman. Jebule Mbah, poso kalih sabar niku tingkatane tesih luwih dhuwur sabar.
Kenapa kok luwih dhuwur sabar? Sebab poso niku ya termasuk dalam rangka lagi ngeker nafsu. Lagi dalam rangka njogo sabar. Pramila sing dipun wastani poso niku secara lughawi, secara bahasa artine al-imsaku. Poso niku artine imsak. Imsak niku ngeker. Ngeker niku nahan. Nahan niku ngempet saking hawa nafsu, ngempet saking rasa kepingin dahar, kepingin ngunjuk kawit mulai subuh ngantos dumugi wayah maghrib. Kula pandhastaya ngeker nafsu ya ngeker syahwat supados lek poso bener-bener dadi menungso sing iman karo Gusti Allah. Mula diwastani wong ayu poso kinarya tandha lintang poso. Mboten lintang asmara niki. Lintang poso. Sik diatur nadane ref dhisik dhuwur ngeten. Wong ayu poso kinarya tandha susah nanging kang mulya. Wong bagus antep niate poso syarat wajib lakonono. Senadyan ngarungi godaning donya posoku ora bakal sirna. Ganjaran poso dadi kuwate raga wis poso ibadah ditingkatno. Masuk ora iki? Masuk. Ya, lego sik aku dhisik Mbak anu Bunda Umi nun sewu. Sik aku niki tak ubah lagune nyuwun pangapunten kali sang pencipta lagu. Niki kula kubah piyambak. Ning senajan dikubah piyambak muga-muga ndadosaken tambahing berkah lek poso bulan Ramadan niki. Amin Allahumma. Sapa kang jaga diri kanthi ngatur nafsu ati setyaku bisa hang lakoni sembahyang kang nyuceni poso wulan ingkang sad. Rasane kayak lagi nang dangdut akademi aku rasane. Bareng nambang dikeploki barangan ya Allah. Niki boten namung karena barokah lantaran saking kasima saged ngiringi suarane kula ingkang sumbang, ingkang fales, ingkang pas-pasan kados biasa. Saya sawer dulu langsung kepada empunya. Bunda Umi matur rembah nuwun sanget. Sami-sami niki klambine anyar. Oh, dereng lunas. Turahan wingi Pak tampil teng Indosiar. Ya Allah nggih matur mbah sangat. Soale niki kula nembe sumerep bajune niki anyar pernahnya niki pernahnya. Kok pernahnya. Matur mbah sangat. Tepuk tangan dulu dong buat Kasima saking Secang Magelang. Wis diundange niki sampai Pak Presiden barangan ngundang Kasima. Wingi Indosiar ngundang Kasima. Ngesuk hajatane mumpuni ngundang Kasima. Nambang lagu niku mawon wis pantes niku ya Allah. Ning mangke kula duet karo bojoku. Aki karo mbayangke ya Allah, ya Allah. Tapi
Tapi tesi sak suwe Bu tesi dangu mulane iki kula lagi diajak poso mboten namung poso Ramadan niki pun 7 sasi langkung kula nggene poso alhamdulillah. Bar Ramadan kula tesi poso meneh. Soale kula niate kula niku lebar poso, lebar ijab kabul terus sah aku ditulangi karo bojoku. Apa malih wong bulu menayu mriko wonten Temanggung lah ya perembojot langsung ditulangi mbako. Salu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Nggih sajane aku wingi ya wis daftar dangdut akademi teng Indosiar, Bu. Tapi jangan langsung ditolak Bu teng Indosiar. Kenapa mboten pareng derek dangdut akademi jare mbok nganti juara siji meneh ngalah-ngalahno Lesti ngono jarene Bu. Dadi lek ngguyu aja ngece sampean iki. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih ternyata poso niku adalah al-imsaku, secara bahasa poso niku ngeker, ngatur nafsu, bukan menghilangkan. Poso niku mboten ngicalaken nafsu tapi memanage utawi ngatur nafsu. Maka wong poso niku kedah berbangga. Sebab wong poso niku adalah wong-wong sing pilihan dan tentu piyayi ingkang iman karo Gusti. Kemarin di Belanda mantan Perdana Menterinya usia 93 tahun namanya Dries van Agete bersama istrinya niku melakukan yang namanya eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati. Suntik mati. Di negara-negara maju niku sudah dilegalkan. Bahkan orang yang ingin melaksanakan suntik mati utawi eutanasia niku didampingi dan diatur pakai undang-undang. Salah satunya negara Belanda. Wonten malih teng Texas, wonten teng Swiss, wonten Selandia Baru. Selandia Baru niku saking giri kulon tesi lurus saking daleme Pak DPR Grengseng niku tesi lurus mani belok kanan. Nah, niku Selandia Baru. Ning bersyukur kita Indonesia tidak ada namanya undang-undang memperbolehkan eutanasia. Negara kita masih negara berkembang, syukur sangat malah. Soalnya negara-negara maju niku tek pikir-pikir malah kembali malih teng musim jahiliyah. Teng masa-masa kebodohan. Kenapa diwastani kebodohan? Loh, negara maju yang melegalkan eutanasia suntik mati alasannya pertama, itu adalah hak prerogatif, hak asasi manusia dan itu hak masing-masing individu. Yang pertama. Yang kedua adalah untuk menekan tingkat depresi wong meriang tapi ora mari-mari. Dan yang ketiga katanya orang yang melaksanakan suntik mati adalah mati yang bermartabat sebab jarene negara-negara maju ketimbang repoti keluargi. Ketimbang repoti wong kathah maka yang akhirnya disebut eutanasia mati suntik mati niku adalah mati yang bermartabat jarene wong-wong yang katanya negara maju tapi asline bodoh cara mriki napa astagfirullahaladzim ya Allah aku lho lagi ngati-ati to men ora ngucap gob ngono kok malah jenengan makili aku. Bu, pangapunten ingkang kathah. Wong poso niku adalah wong-wong sing betul-betul iman karo Gusti Allah plus kuat zahir batine. Kenapa kuat zahir batine? Loh, ora ono kabar teng Indonesia Kaki Paimin meninggal dunia setelah berpuasa 1 hari suntuk raono. Gak ada kabar orang setelah puasa mati niku raono. Justru yang namanya poso niku mareke sehat diwastani sumu tasihu. Sehate wong poso niku berkah pitulungan saking ngarsane Gusti.
Ora ono kabar lebar poso terus mati karena poso, ndak ada. Kecuali mati kelaparan niku wonten. Tapi nek mati mergo poso malah ora nono. Maka ternyata wong sing poso niku wong sing semangat, wong sing bener-bener giat, bahkan piyayi-piyayi pilihan saking ngarsane Gusti Allah. Maka kita yang telah berpuasa justru orang-orang sing ditresnani Gusti Allah karena li auliyaihi wa junnatan. Poso niku adalah sebagai hisnan tameng, junatan niku benteng. Mula nek wong poso kuwi titele kaya wali, kaya wali apa? Pinter ya wali murid, wali santri, wali kelas sembarangan ya Allah. Wala Sunan Joko Wali ki piye ta? Oh wali nikah. Siap. Sangger cerita wali nikah ki ya. Rasane ati pating krembut ki rasane. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong poso niku ija'ala sing jenenge Gusti Allah ternyata asumu menjadikan posone panjenengan hisnan menika tameng wa ila yono laline berarti aku kan menungso. Hisnan sebagai tameng plus ternyata li auliyaihi wa junnatan. Yo tameng yo benteng kanggo dados wali-wali nipun kekasih Gusti. Mula nek wong poso niku justru wajahe kan ketara. Tapi ya wong poso karo ora poso sakniki rada angel dibedakno. Contoh Pak Haji Widodo. Rawuh piyayine. Wau nembe pidato sambutan to. Wis nyandang gelar haji. Umpamane kok ora poso ya ora mungkin to. Pikirane tangga. Tapi saumpama Pak Haji Widodo teng kamar siang hari ndahar mendoan entuk 7,5. Siang hari bulan Ramadan metu ngomah dadak mundut anduk. Latine dilap anduk mak seretet metu ngomah karo idu-idu karo rada dilemes-lemesno. Ya Allah. Mesti yo jangankan tetangga, istri saja mesti orang ngerti nek nembe ndarem mendoan 7,5. Sebab panci poso niku haknya Gusti Allah dan yang akan ngasih pahala yang menilai langsung adalah Gusti. Mula poso kok kraos abot, poso kok kraos aurat niku pertanyaannya luar biasa kanggo wong-wong sing maaf. Nek dimasake napa-napa mesti protes. Poso kok buka mangane tempe bae. Ana wong lanang ngene ngono ku Ibu? Onten. Teko wonge. Mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentuke, Jan? Ya Allah, Kang Sarmin. Iku pertanyaan kanggo wong sing poso. Yo poso niku kan Gusti Allah ingkang nilai. Poso niku kraos enteng sebab napa lho? Titele kita niki kaya wali. Wali niku zuhud. Wali niku sipate zuhud niku sra mikiri donya. Nek wong kok wis poso titelnya jare Mbah Khudari ngendikaaken ternyata wong kok mangano sing enak turu sing kepenak poso mesti kraos enteng. Niki guru kita niki Magelang punya Mbah Khudari ingkang ngendikaaken langsung toh. Mangano sing enak turu sing kepenak. Mangan enak ki mangan apa, Bu? Ah sate terus. Iwak sapi terus. Tongseng terus. Gule. Ceriping. Itu adalah jenis makanannya.
Tapi Mbah Khudori anggen titip pesen mangano sing enak. Wong biasa ngeker nafsu, mangan apa bae mesti rasane enak. Bukti nyata. Jenengan lebar salat dhuwur pun nyiapke panganan sak pirang-pirang. Tapi jebule ketika mangke buka poso namung ngunjuk seteguk air putih mau rasane pun seneng. Laras. Betul. Mula teng kitab I'anatut Thalibin dijelasaken poso kraos abot, puasa kerasa berat. Dua sebabnya jari kitab I'anah. Yang pertama adalah ta'ammul. Ngasta buku mboten? Kebiasaan. Pun direkam. Ngasta pulpen mboten? Jangan ngastane napa? HP. Isine nggo gawe story. Mesti ki bando sing mentul-mentul wis nggo gawe story ku. Apa maning ngurup-ngurup ngono kuwi to? Menyala. Bapak Pak ngasta buku mboten? Atau pulpen mboten? Di pulpene. Kejagongan ki. Anak buah Kaji Widodo iki. Dene mau pulpen kejagongan barangan. Ora usah marai alif ngadeg karo alif bengkok karo aku. Sesuk nek wis payu rabi aku ki takon pulpen tenanan. Dados ora ngasta buku mboten ngasta pulpen. Nek wis ora apa-apa ngastane HP juga. Aku ora ana niatan nyeramai panjenengan, mboten wonten niatan mucal mulangi jenengan nggih mboten, tapi mung nyampeke napa ingkang dipun ngendikaken guru kula sampeke kali panjenengan dados ngaos dados santri sareng-sareng nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Jare kitab I'anatut Thalibin saqalus saum. Poso dados krasa berat niku sebabnya dua. Yang pertama ta'ammul iftar. Saya ulang, ta'ammul iftar. Ngangen-ngangen buka poso arep mangan karo jangan apa. Niki wonten basa jangan. Wonten sayur alias jangan. Cara mriki jangan. Kok padha karo planet Cilacap. Sami jangan. Nggih. Maaf. Rata-rata menungso poso malah gragas. Poso malah grag. Ya ki anak bae Kaji Widodo. Gragase pripun? Lebar dhuwur niku wis mikir arep masak apa. Sing kepin gawe soto, gawe sop tuku bakso, kepingin sate, gawe kolak, sampai kepingin buka poso karo es sirup. Iki tanggane kula, buka poso karo es sirup terus kejang jebule kesirupan. Kabeh daharan dicawis-cawiske. Kabeh daharan ditumbas tapi bareng tong-tong bleng adzan maghrib. Buka poso namung ngunjuk seteguk air, rasa perut dahaga langsung puas. Betul? Laras. Sak temene mangan enak niku ngaten. Ngendikane Mbah Khudori. Mangano sing enak mung seteguk air raose pun puas. Mangano sing enak turu sing kepenak. Nek wong biasa qiyamul lail, biasa melek bengi kanggo zikir, kanggo maca Quran tadarus, kangge sholawat ngegungke asmane Gusti Allah, maka turu senajan namung sak jam niku rasane kepenak banget. Apa meneh turu karo bantal guling sing iso ngentut. Waduh. Nek kok wis turu karo bantal guling sing iso ngentut, apa meneh pengantin anyar lah ngentut mawon ambune nanas. Pengantin wedok ngentuti, ngantin lanang jawab, manise. Nyata ta ngentut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas. Pengantin bodol apa maning bodolan pengantin. Ning jero kamar Mbak Putri kepentuti. Mbak Kakung jawab, lebar mangan bathang apa? Mangke niki Mbak
Mbak Kakung karo Mbak Putri mangkat ngaji teng petengan kesandung. Mbak Putri kesandung, Mbak Kakung ngendikan matane kecicilan. Lah kene ngandhen gene dadi pengantin anyar. Sing wedok pengantin istri kesandung karpet sing lanang syok. Aduh Dek, sing sakit pundi? Wong sing sakit jempole sing delus-delus bokonge. Maka kalau dokter mengatakan jam ideal tidur itu yo maksimal niku 8 jam. Padahal turu sing enak lan kepenak niku adalah seneng melek bengi, sing liyane sareng jenengan teh sing melek kanggo ibadah, maka ternyata walaupun turu mung sak jam niku raose sakeco. Nikulah maksud ngendikane Mbah Khudori, mangano sing enak, turu sing kepenak, mangan longan, turu longan, mangane dilong seneng poso, turune dilong seneng padha qiyamul lail insya Allah. Lah niki kula wonten titipan amanah saking panitia. Sebab amanah menika kula dipun suwuni pitulungan. Pitulungane niki saking panitia langsung saya bacakan amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Loh kok medeni temen iki? Kabar baiknya kami panitia pengajian sudah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni dari ruah tahun-tahun yang lalu. Jadi kami total menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sebenarnya sudah 2 tahun setengah. Kawi tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran nanti meteng meneh. Lho yo memper to. 2 tahun setengah wis diangen-angen. Pantesan kula sak werna-werane daharan nonton apa ayam ciri khasnya secang mriki. Apa ayam mriki? Mboten dalam apa rentok. Njenjen berarti kula wau kula pikir niku ayam jebule niku entok. Iya tenggen kula entok kadang-kadang ngalot dateng mriki kok amuh niku dinopokaken niku. Digodhog. Ngono sak karep mula. Sakwenana daharan. Terima kasih panitia saking keluarga besar Ngemplak lan Liangan. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi renovasi musola Al Muttaqin, musola Ngemplak Liangan, Masjid Baitus Salam, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane ngaten Mbah, cuma kebablasan nggone maca. Sepindah panjang rambut mriki silaturahim. Yang kedua, tentu Ramadan niki sak kathah-kathahe daharan telas nggo masak-masak dan lain sebagainya. Tapi niki rawuh badhe diajak sedekah sareng kali kula, Bu. Nah, kula niki wau saestu panitia ngendikaaken mumpuni kami njaluk pitulungan. Mula pitulungan niki maksude 700 ngono. Lah niki saestu saking kula wiwiti 700 pun diamplopaken. Ya Allah, asisten ki nyambutken nggih saking panitia. Salah. Nggih, niki saking hamba Allah niki wonten lajeng saking kula piyambak dadak mbuka 700 mergo disuni pitulungan. Nggih sekedap dhisik wanter tenan masalah duit. Niki panitia rada ngojari Pak Yai. Gak apa-apa, kula niataken niki niate sedekah. Niki amplop ingkang sepindah. Kula mboten ngertos isine pinten tapi niki saking hamba Allah, saking warga masyarakat Liangan lan Ngemplak. Tepuk tangan dulu dong. Saking warga Ngemplak Liangan niki saking kula, kenapa kok niki ken disampaikan dudu pamer aku. Ning ngendi-ngendi aku ya sedekah tapi nggak pernah tak sampaikan. Tapi panitia nyuwun niki disampaikan nominalnya. Walaupun saking kula rada kathah yo 700 yo rada kathah. Jenengan yo aja dumeh lah kadar mumpuni saking iki aja. Jenengan niku lek sedekah yo Mas Tatum sesuai kemampuan, Kirane sugih lek sedekah yo umume wong sugih. Tumpahane motor pecek
gelange selengen nganti tekan sikut. Ali-aline sak keong-keong. Kalunge dawane tekan mudel. Masa sedekah nggo masjid nggo musala 2000 kan isir karo mudel to. Betul? Laras. Lah engke 2000 disolasi pisan. Duit tetep duit munine. Tapi nggih nuwun sewu kula suwun kanthi sanget Mas Tatoktum ngukur kemampuan niki nderek Kanjeng Nabi namanya Mas Tatoktum niki saking hamba Allah ugi saking dalem-dalem wiwiti bulura badhe maringi napa mboten nggih matur nuwun. Terima kasih matur nuwun. Oh sing mboten ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk sarutangi Bu anu Tata Rias monggo utang kali bulurari mboten apa-apa nggih. Nembe kono kiai ngajari utang. Ning kan nggo sedekah sesuk nek ketemu sarutangi. Nggih niki sing asta dompet matur mbah nuwun sanget. 5000 mboten napa-napa sing penting aja ditabok matur mbah nuwun. Ya Allah kasih maringi abang-abang. Oh nggih niki nggih abang ya Allah. Makin niki badhe maringi 5000. Tapi berhubung sing nyepeng kotak infak mumpuni dadi 100. Matur mbah sanget Bu Kaji alhamdulillah. Niki kula wangsulaken lho nggih ceramah dhewe aku kok nyambut gawe dhewe. Monggo persiapan Bu ngraga dompet. Bapak-bapak monggo ngraga sak kathok. Mbak Kakung sarungan ra kathokan wis ora apa-apa. Saraga-raga silakan sinambi maca selawat sasarengan kali kasih masa pindah malih. Kotak infak hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian dinten iki, tapi mutlak nggih damel masjid 2 mushola wonten ing gene ngemplak liyana. Ngaten nggih Bapak Ibu. Semoga kali maca selawat dipun berkahi selawat bulan Ramadan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana
para panitia pemuda Karang Taruna Ibnu IBPNU ingkang ngideraken kotak infak. Monggo tesi muter senajan niki ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi janjinipun Gusti Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Yang sedekah digambaraken kaya dene nandur wiji siji tukule pitu, barang wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700. Kasih ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab senang sedekah. Amin Allahumma. J pangapunten ingkang kathah niki memang sound sistemnya paketan kali kasima, sak shootingane barangan paketan kali kasima. Dados niki memang sing teng ajeng salon geleger-geleger nganti dadane gemeter. Sing gemeter ngapunten mboten namung dadane tok, ngapunten rada kasar sak kopok-kopoke melu geter ya Allah. Pangapunten ingkang kathah. Saestu dados panjenengan anggenipun nunggu dados kirang sekecok. Sajane niate kepingin menikmati tapi mergo persis tengah jeng salon ora mung diadane sak kopok-kopoke melu geter. Ngapunten ingkang kathah, ngapunten ingkang kathah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut. Kembali malih. Tanggene Ihya Ulumuddin dipun jelasaken Ija'ala yang namanya Gusti Allah ternyata sampun dadosaken as-saumu puasane panjenengan sedaya hisnan tameng li auliyaihi wa junnatan. Ternyata kaya dene wali-walinipun Gusti Allah ingkang panci merga poso wis ana bentenge. Ning kok krasa poso sakniki umpami jenengan pas lagi jam-jam 3 sore kan lagi sekarat-sekarate ya ta Bu, ngelak-ngelake ya ta Bu, lagi arep mikir masa opo, kadang-kadang aras-arasen. Tahu aras-arasen enggak? Kepikiran kadang kirasane bebeh, wegah, abot raose teng dapur mau lemes. Betul? Lah kok malah kepingin tuku takjilan malah direbut karo wong Kristen. Sing lagi rame jarene wong Kristen, Katolik, wong Nasrani, Hindu, tiang Buddha Katolik sampai Konghucu melu seneng nyambut bulan Ramadan. Kanthi namanya jare berburu takjil. Jare wong Kristen, agamamu yo agamamu tapi takjilmu bagianku. Lagi rame niki Pak. Niki bukan lagi musuh kita mboten. Tapi nglarisi dagangane wong Islam teng sasi Ramadan. Tepuk tangan dulu dong buat saudara-saudara kita. Masya Allah, senajan tiang Kristen, tiang non Islam, tapi ternyata pikantuk berkah bulan Ramadan niki sing diwastani aqdoma minnahu. Saya ulang, aqdoma minnahu. Ternyata Gusti Allah ngegungke bulan Ramadan nganti wong Kristen mawon berburu rebutan pantesan saniki jam 4 sore mau dagangane ana kolak, ana bubur candil, ana apa meneh opor rentok niku telas entek. Mergo ternyata jebule wis digolek dipadosi karo wong tiang Kristen. Mboten napa-napa. Sesuk kula panjenengan sedaya nek lagi wong Konghucu, wong Cina lagi bodo tuku jeruk sing sak kathah-kathahe. Men wong Cina bingung lek golek jeruk ting pundi. Men jeruke diganti karo jeruk Nutrisari. Yo aja guyonan. Niki artinya nderek memeriahkan. Indonesia niki luar biasa toleransinya. Pramila kraos aurat, kraos abot mergo lek nglakoni poso, mikir-mikir arep buka poso karo apa. Mula sing dadi lurah, Bu Lurah titip pesen kali Pak Kades, mbok sesu lebar dadi PC saniki dados lurah ngenjang pilihan malih. Nek dilantik dadi pemimpin, aja ndongane ndonga buka poso. Dadi lurah desa Sidomulya malah Pak Nurhadi lek ndonga Allahumma lakasum
wabika amantu. Yo kabeh-kabeh kepingine diplok. Naspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikerikiti. Nanti ono kadal yo diuntal. Mergo lek dadi pemimpin dongane ndonga boko poso. Mula alhamdulillah Pak Nur Hadi niki mboten wong kala semanten pun dados PJ Pak. Njur ternyata nyalon kepala desa dipun paringi iklam teng Gusti Allah. Napa niku iklam dipilih kali masyarakate. Alhamdulillah sakniki dados kepala desa. Alhamdulillah. Aja malah poso niki dadi ngeragas. Kabeh-kabeh dicawis-cawis tukoni kabeh kepingine rasane apa-apa dipangan. Poso niku al imsaku ngeker nahan. Maka piyayi Magelang ojo ngilangaken dawuh guru, mangano sing enak, turu sing kepenak. Mula jare kitab I'anatut Thalibin, wong poso kraos aurat niku sepindah. Faqalu saum mergo ta'ammul iftar, ngangen-ngangen arep buka poso karo apa? Yang kedua ta'ammul kasbi. Saya ulang, ta'ammul kasbi. Napa niku ta'ammul kasbi? Mikir-mikir, ngangen-ngangen nyambut gawe. Sing akhirnya dados kraos aurat. Mula nek nyambut gawe kok kerasa berat sangat. Contoh niki pekerja kuli bangunan wis biasa numpuk boto, ngunjuke ekstra jos karo Hemaviton Fit plus kuku Bima karo kuku Arjuna. Sampai dicampur kanggo suplemen monggo kersa. Tapi nek sasi Ramadan karena kita niki menghindari supaya lek poso niku bener-bener saged kalaksanan, maka didhawuhaken tenggene salah satunggaling kitab, sapa wonge majikan, atasan utawi bos kok meringankan beban pekerjanya, maka ora ono ganti apa-apa kecuali gantine adalah kenikmatan ting swarga. Amin Allahumma amin. Ning sing dadi pekerja aja gara-gara poso niku menjadikan alasan lek kerja nyambut gawe males-malesan. Mula ana sing diwastani halul misli. Napa niku halul misli? Nyambut gawe sesuai dengan pengadatane desa mriku. Contoh teng mriki, Bu. Kuli bangunan teng mriki sedinten bayarane pinten? Kenapa ku takon wong wedok padahal wong wedok ora dadi kuli bangunan? Karena sinampa gaji biasane ya wong wedok. Ngaten to? Nggih. Pinten teng mriki? 100. Niku kali rokok mboten? Mboten. Mboten kali daharan juga. Berarti nek kali daharan kali rokok 20. Malah 150. Ki rumuse wong kene kok yo aneh ya. Nganggo daharan nganggo rokok malah luwih larang. Oh, ora karo daharan ora karo rokok malah luwih larang. Oh lunga. Sing kagungan gawean lunga. Bener niki kanthi sesuai dengan anjuran kitab. Ndak masalah, Pak. Yang terpenting gara-gara rokok karo daharan niku aja ngurangi jatah. Soalnya niku sing diwastani halul misli. Ngeten Pak, niki ben mboten salah paham. Halul misli niku lek dadi majikan ataupun dadi pekerja niku sesuai dengan pengadatan mriki. Contoh, nek teng mriki 1.000 ora karo daharan ora karo rokok, berarti yo umume niku ngoten. Lah ketika ada seorang majikan kok maringi 1.000 lek bayaran plus diparingi rokok karo daharan, berarti leres jawabane bapake lumo. Ning lomane niki aja disalah kaprai. Jangan sampai sang majikan gara-gara maringi rokok karo maringi daharan plus jatah gaji sesuai dengan pengadatan sewenang-wenang niku mboten pareng. Lan sak kondure pekerja niku mboten pareng cari muka karo majikan. Contoh, wis lah aku tak mangkat luwih gasik ben bayarane ditambahi. Niku mboten pareng. Karena napa? Berarti niku sudah merusak halul misli. Maka nek panjenengan niate nulung majikan, contoh wong wingi majikanku yo
maringi rokok karo daharan mak eman aku tak makat gasik wong pernah wingi kata aku pating cerongo tak beresi dhisik senajan urung wayahe jam kerja aku tak gasik niku benten malih karena berarti niku perasaan lan nganggo rasa namanya lek ngaos lek kerja lek nyambut gawe tapi ternyata menawi kula panjenengan sedaya kok mangkate gasik mung ngarep cari muka berarti itu tidak melalui halul misli karena jebule ana niat yang lain niku wis nganggo politik pramila niki kok sasi Ramadan yang punya pekerjaan berat muga-muga zahir batine ya kuat Allahumma tapi lek nyambut gawe bulan Ramadan senajan bagi orang-orang pekerja berat boleh membatalkan puasanya saumpami wis niat poso niki kerja dadi kuli bangunan ternyata siang hari saking lemes arep pingsan akhirnya njur mbatalaken poso ndak masalah jarene kitab Jirimi Iknat niku diwastani Saddul Hayyah saya ulang wis poso niki jebule tengah hari mergo dadi kuli bangunan capek banget tapi diniati poso ternyata kok memang lemes hampir pingsan maka akhirnya ngunjuk maka Saddul Hayyah jare Jirimi Iknat geniku nyambung nyawa mbok ngantos mergo saking ngelake dehidrasi kerjanya berat tetap nglakoni poso malah akhirnya breakdown langsung mlebet ke rumah sakit maka jarene Jirimi Iknat geniku kitab ingkang jelaske pilih ternyata boleh membatalkan poso kangge Saddul Hayyah nyambung urip kayata ibu menyusui wis niate poso sahur mon makanan yang sehat-sehat dan bergizi siang hari ternyata saking lemese akhirnya njur ngunjuk batalke poso maka Saddul Hayyah kangge nyambung nyawa silahkan ndak masalah tapi di luar bulan Ramadan wajib mengkodoknya tapi nek kangge ibu hamil atau ibu menyusui antuke batalke poso niku karena dua sebab geniku karena dheweke lemes dan khawatir kepada bayinya maka antuke teng luar bulan Ramadan kecuali makin niki nerimo nglakoni kodok poso dan yang kedua bayar fidyah ngaten Bapak Ibu lanjut terus onten niki ibu menyusui onten musoni sinten kok bapak iki wis serius aku lek ngaji nganti golek sumber saking Jirimi Iknat nyangil banget kok malah wargane jenengan bulurah ngene iki pantesan bulurah gering tahunan ngene iki de warga ngeyel-ngeyel kaya sampean aku kita pun tenanan ana ibu menyusui ana lah tak takoni menyusui sapa ya bayine to kok bapake iki lagi bulan Ramadan kok gawe pikiran rono-rono sampean iki atau ibu hamil onten iki lho kok malah sing hamil Pak Banser niku piye to hamile beda jenengan ibu hamil atau ibu menyusui tetap niat poso teng sasi Ramadan jangan mengkhawatirkan bayinya sebab justru dipun wastani yazidul iman nambah iman kanggo bayi sing dikandut ataupun bayi ingkang disusui tak ulang sik aku tak pindah rono mergo rono melas kaki tau durung dicelingak teng kula sik Assalamualaikum masih sadar niki kula kuatos kula ngajine serius jenengan ora fokus yo ngantuk sing ngantuk nikmat tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene ndoblek gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangap karo jenengan pinter niku Bu nek ana ibu menyusui atau ibu hamil kok ketika Ramadan ketika sahur nih wis nyate mantep aku pokoke posone aku iki bukan nyiksa anakku mergo yazidul iman justru ibu menyusui
disusui, ibu hamil yang ikut berpuasa di bulan Ramadan akan yazidul iman, menambah iman kanggo bayi sing dikandut atau bayi sing disusui. Tapi bareng ketika tengah hari lagi poso jebule lemese luar biasa njur batalke, maka niku diwastani teng jirimi ikna nggih niku sadul hayah, nyambung nyawa. Ning tetep ngesuk di bulan yang di luar Ramadan panjenengan mengkodok poso. Tapi niku nek mergo lemese mergo awake dhewe. Tapi nek jenengan ngucape kok aku melas karo anakku, mergo aku ya lemes anakku ora tak susoni, malah repot iki. Maka jenengan gone mengkodok poso karo bayar fidyah. Paham nggih? Nah, mboten paham? Oh iya memper jenengan ra duwe anak ya memper. Masih Joko-Joko ya memper ya. Aku ora ngomong karo Joko-Joko model sampean. Soale lirikane wis beda niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Jam pinten iki? Jam pinten? Jam 09.00. Jam 09.00 ya Allah Pak Basar mataku ora picek ya Pak. Sampeyan takune bener-bener ku ya. Niki wau kula minggat 11:30 niki pun jam 11:00. Insyaallah niki pun cukup nggih? Dereng cukup? Manggap dhewe. Soale pancing ngeten, kula Ramadan tahun wingi kan kula tenggene Pak DPR Grengseng. Wonten Giri Kulon. Ternyata niki panci alhamdulillah dipun timbali malih sowan sasi Ramadan. Jujur kemawon hanya beberapa panggung saja yang kula lampahi nek sasi Ramadan. Pun Ramadan sekitar 4 Ramadan kula mboten mangkat pengaosan teng Jawi karena khusus niku kagem ngibadah teng griya. Pengin dadi menungso sing tenanan ngoten niku. Ya kawit wingi tenanan kawit wingi. Menungso asli kula. Cuma berhubung kula niku tiap dinten pengaosan pagi sore malam ping 3 persis kaya wong ndahar obat Bu. Pagi sore malam niku ceramah mau tiap dinten. Saya ndak ada hari libur kecuali Jumat pagi. Pun kadang sonten kali dalu malam Sabtunya tetep kula ngisi pengaosan. Kula jarang sangat teng griya. Ndak ada waktu kangge sowan silaturahim kali guru-guru. Dados mula kula nek Ramadan niku khusus kagem sowan guru ngaos lan jenenge tukang ceramah tetep ngaji. Nek tukang ceramah kok sampe ra ngaji lho bahaya Pak. Ngaji kok modale lewat internet. Apa sesuk ning akhirat bagu gelar tanggung jawab? Niku kuatose kula. Pramila nek Ramadan TV mawon ngundang ndak saya terima. Indosiar niki mesti nyuwun kados Kasiman niki mesti saking undangan televisi kathah. Tapi nek kula pribadi memang Indosiar sakwetawis kula cancel rumiyin walaupun harusnya ada kewajiban saya untuk silaturahim juga teng Indosiar. Kathah channel-channel TV nek sasi Ramadan pasti nyuwun. Akhirnya kula batasi. Mula alhamdulillah panitia saking liangan nugi saking ngemplak nyuwune niku ra disekedap namung 8 wulan. 8 wulan niku sekedap karena rata-rata 2 sampai 3 tahun antuke nenggo kula. Karena memang Ramadan hanya beberapa saja ingkang kula tampi kersane kula istirahat rumiyin kangge dadi menungsa sing tenanan. Pengin nyicipi salat tarawih ning kampunge piyambak. Mergo dinten-dinten kula niku isine dados musafir. Apa meneh wis perjalanan 85 km. Lah salat ya dijamak ya dikosor pisan. Lah niku sing maksude kula kok kaya ora menungso tenanan. Dados kula dinten-dinten teng perjalanan pengin nyicipi ngibadah sing khusyuk kalih keluarga. Apa meneh niki persiapan Bu kepengin anu iku apa? Pengin pingitan. Saniki sarana pingitan to. Pingitan zaman saniki niku modele niku namung nek zaman biyen kan 7 dinten mboten medal ngomah blas nggih to Bu. Saniki pun mboten nonton pingitan. Saniki modele niku ya langsung rabi mawon. Dadi kula kepingin dadi pengantin sing tenanan. Tak niati poso karo tau ketemu niki.
Nggih kersane mboten napa-napa. Soale niki den sesuk ijab kabul niku kraos hikmat rasa Pak. Diniati saya iki poso kula penganten ya Allah. Niki wis jam 11.04. Ndok sahur krinan. Mboten. Nek sahur ta mriki masake Pak Lurah nyiapke daharan kudu adol bengkok dhisik ora. Ki Prancis diniati kali panitia, alhamdulillah nderek seneng mangayu bagyo amargi biasane tasyakurannya teng sasi ruah Syaban niki karena nenggo jadwale kula malah akhire tenggene berkah bulan Ramadan alhamdulillah. Tetep kaparingan akdomu Adoma minahu gini kukula panjastaya tetep kaparingan berkah sasi Ramadan amin Allahumma. Mudah-mudahan kanthi pengaosan tasyakuran air minum tirta bening wonten ing ngemplak kalian liangan kita sesuai hadir ta mriki tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, desa kami dijauhkan dari wabah musibah, dadi masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang istiqomah, ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Rasul ampun kondur ampun cengkaremin mangke gangsal menit mawon sekedap samangke doa ingkang badhe dipun imami kalian Romo Kiai karena dalem dereng wantun mimpin doa karena dalem namung sak dermo santri saya bukan awaning kula sanes putri Kiai nembe arep dadi mantu Kiai. Dados pangapunten ingkang kathah kula sanes putri Kiai dados dalam waktu dipeksa-peksa kados napa kula dereng wonten mimpin doa. Sumangga kita nderek tabarukan ngalap barokah kalian para masyayikh wonten ing tata sidha mulya menika. Sumangga saking kalih kang sepindhah keluarga besar saking para sesepuh air minum tirta bening matur rembanon sanget Pak Kepala Desa panitia yang telah mensupport dan memfasilitasi pengajian hari ini Anda tosaken berkah pengawasan dinten menika Allahumma. Sedaya kaki papunten usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami kalian Romo Kiai sumangga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Doatipun imam kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Thahirun sumangga sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Hadaniyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salamtina biha jamil ahwali wal afat wa taqaddilana biha jamil hajat wallahu yuruna biha jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aswaqiyan jamil khairati fil hayat ba'd. Allahumma barik lana fi umrina wa barik fi arzaqina wa barik fi darjatina. Allahumma jamilna bil afiyah wassalamah wa haqqibna bit taqwa istiqamah. Allahumma ya Allah ya Rabbi ya Karim ya Rahman ya Rahim. Allahumma jam'ana jam'an marhuma jam'an marhuma. Allahumma jam'ana jam'an marhuma. Allahumma ij'al hadzal majlis ya Allah fi hadha الشهر مجلس مباركا برحمة يا أرحم الراحمين. اللهم طول أمورنا بالشيخة والطاعة ويسر أمورنا ونور قلوبنا واقض حوائجنا برحمة يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا
رشدا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.